Sangu Pajiaran Panglimbang 5 menit Kapetik Soko Injil Yohanes bab 6 ayat 30 tekan ayat 35. Dek biyen kanggo ngluarake diri saka panindhese bangsa Mesir kaire dening Nabi Musa bangsa Israel ninggalake tanah Mesir lunga menyang tanah Kanaan ngliwati ora-ora samun. Urip rekasane kebaking kangelan dumadi sadawaning nglaku. Sing paling ora nguwati yaiku anggone kangelan antuk banyu lan pangan. Saking rekasane bangsa mau banjur padha ngersula semunucuh. Sampeyan iku mbekta kula sak gotrah dateng ora-ora samun iki rak namung badhe numpes bangsa niki to. Mengkono kira-kira pangundhamane wong-wong Israel marang Nabi Musa. Sawise kapireng Gusti, Gusti Allah banjur nedhakake roti mana kanthi lawuh iwak manuk puyuh amrih bangsa mau bisa urip. Awit saka kekuatan saka roti mana mau bangsa Israel bisa ketuk tanah Kanaan. Nadyan mengkono bangsa mau yo isih mati. Monggo sami kapirsani kitab pangentasan. Kanthi pancatan sujarah pengalaman kareksa Gusti Allah ing ora-ora samuning cecala, wong akeh padha mitakon marang Gusti Yesus bab tandha mligi dalem Gusti Yesus minangka sang utusaning Allah. Sajake wong-wong mau kejaba lalen nanging uga cethek nalari. Genah Gusti Yesus nembe wae sawetara kepungkur ngreksa wong-wong mau kanthi yasa pangiram-iram nikelake roti 5 lan iwak 2 kanggo wong 5000 kanthi itungan sing lanang wae. Lah kok isih adreng njaluk tandha luwih mligi saka swarga. Ngadepi wong-wong kang cethek nalar mau, Gusti orang klukru apa meneh duka. Panjenengane kanthi sabar nuntun wong-wong mau marang pemahaman menawa Allah kang biyen paring mana saiki ngutus putra dalem saperlu paring dirine minangka roti panguripan langgeng. Mula Gusti Yesus kanthi waloko paring wangsulan, aku iki roti ning urip. Sok supaya sing mara menyang aku dheweke ora bakal luwih meneh lan sok supaya sing percaya marang aku dheweke ora bakal ngelak maneh. Minangka roti rohani pancen ora bisa marki sacara jasmani, ananging marga roti rohani iki manungsa bisa luwih dadak, tatak, tawakal, tanggun lan tangguh anggone berjuang nyempulurake urip. Ora mung urip sawetara ana ing donya wae, ananging kepara urip salawase ing papan kalanggengan. Kanthi kekuatan roti rohani, manungsa ora padha srugal-srugal golek menangi dhewe, ananging padha reroyongan patembayatan nyukupi kabutuhaning urip. Manungsa padha lung tinulung sarta sung jangkepi. Sing kecukupan legawa nyumbang marang kang kekurangan, dene kang kekurangan kupuyo ngudhokake apa kang dadi darbeke kanggo nyengkuyung raharjaning paguyuban. Luwih saka iku, manungsa dadi tansaya ilahi, jalaran nyawiji karo kang ilahi. Para sedherek PLM kinasih, kaya dek jaman Nabi Musa biyen, Allah paring roti mana minangka sangu pajiaran menyang tanah Jinanji Kanaan. Ing jaman prajanjian anyar iki, Gusti Yesus paring diri pribadine minangka roti panguripan sejati, minangka sanguning umat jroning andun pajiaran tumuju menyang tanah kalahiran kasuwargan. Kanthi tansah nyawiji Gusti, mligine jroning sakramen Ekaristi, kita antuk kasaguhan berjuang sapecak mboko sapecak tumapak tumuju daleming Allah yang Rama. Gula glali disamber Yesus tiba adoh ing desa Kergan. Ojo lali mring Gusti Yesus jer panjenengane roti panguripan. Suwawi sami mujuk. Kunjung asma dalem yang Rama sayang putra tuwin yang Roh Suci. Amin. Sri Yesus roti ning gesang kaula mujuk sembah nuwun awit kekeran kegiatan pajiaran tumuju gesang langgeng awit nambut paduka wontening sakramen Ekaristi.
Mugi nurno yang Rama yang Putra Tuwin yang Roh Suci, kados sing mula buka sakmenika sarta sak lami-laminipun. Amin. Kunjung asma dalem yang Rama, so yang Putra Tuwin yang Roh Suci. Amin.